lagi dasar lur bakule. Wih, betul apa iki mas? Cilok bos. Apa-apa ngerat jual harga diri. Oh lur. Jual apa ini? Cilok bos. Cilok apa? Saluyu. Saluyu. Wah, mantep lor. Oke, jangan lupa di like, komen, dan subscribe Bolo. Oh, lokasi nih lur. Wih, aneka jajanan Los Mbak Lala. Tumbas mbak? Ada bos. Dasar. Dasar sek lur. Gue jane di staples sih macem. Staples sih aku ben kenceng. Oh, es gudeg, es susu. Mau nih enggak ada. Wah, cok. Gak baik buat tubuh. Tinggal es morning. Wih, dasar lur, seragepe sian tenan. Urip nek desa ngene iki lur, enake yo es ijeh 1.500. 1.500 porong ewu mas. 1.500 bos. 1.500 es ngene iki. Wih, Ya larang es ngene iki 1.500. Plastik. Bayangno go lur, nek kape ngene iki 10.000. Ngeri ya. Iki 1.500 mek. Wih, mantep tenan. Es teh jus 1.500 lur, pol murah. Pol murah sak donya iki. Wes apa iku? Piro ngene iku saiki? 1.500 deh. 1.500 meneh. Wih, dian. 1.500 bayangno go lur. Sah, barang dingah mundak lho. Wani dodol es 1.500 kok. Raja sih piye lah. Ciloknya urung mateng iki apa isine? Cilok. Minyak goreng. Piyo, jong lur, minyak goreng. Waduh. Buat goreng cilok. Lagi prepare ya, bakule. Jos jis. Oh, kasih mbake. Mantau sih mbake. Ora apa, Mbak? Si mbake. Mah ndelik lur. Wih, wis ready bolo. Oh, sampai ready. Siap ditumbasi. Ya. Wis di prepare bagus. Wih. Sangat keren, mantep lur. Wes. Banyak bos. Jaga. Masih banyak. Wih, wih. Tak shoot terus sih. Es Sisri 1.500. Es opo ae iki 1.500-an iki lur. 1.500. Oke. Monggo silahkan, wis ready kabeh lur. Tinggal gas tumbas. Oke. Sekian, terima kasih. Sampai jumpa besok ya. Oke.